Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa la ilaha illa huwa. Assalatu wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Wala haula wala quwata illa billahil alim amma ba'du. Hadratul al-mukarramin, para sesepuh, sini sepuh, Bapak Yai, Kang kula bertani lan para bapak tamu undangan sedaya kang kula hormati, wabil khusus Bapak Sugiono kang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, puji syukur kunjuk kersane Allah taala ingkang tansah ngloberaken rahmat ijazah saha inayahipun dhateng kita sedaya sehingga kita sedaya saged ditakdiraken ngrawuhi menapa ingkang dados undanganipun Bapak Sugiono sekeluarga. Nggih mugi-mugi hal ehwal kita menika mangke saestu sinareng asal karidhan saha inayahipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kecatata dados amal hasanah pinaringan hidayah ilmu ingkang kathah manfaat maslahah sak temas sageta nuwuhaken barokah ingkang kathah dumaduk sagunging titah mahanani nikmat manfaat fid dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Sholawat salam ugi atur kunjuk dhateng Gusti panutan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalimpah dhateng sahabatipun sekawan Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali lan tabi'in. Salamun sholeh ahli sunnah wal jamaah lan para yai lumekeripun dhateng kita sedaya sehingga kita sedaya asal sahabatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dugi dunya ugi menjang dugi akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Kula kalian Bapak Sugiono diaturi ngikraraken menapa ingkang dados niat sahadatipun Bapak Sugiono sekeluarga. Ing wekdal menika Bapak Sugiono sekeluarga dipun kuasakaken ngedalaken rejeki saking pangeran rupi ambengan menika makathah-kathah mawarni-warni kadamel sedekah krana Allah taala lan nyedakahi anggenipun Bapak Sugiono anggenipun ngitanaken putranipun nggih menika Lintang Bayu Prasetyo anggenipun masuk agami Islam nggih sageta slamet wilujeng kang ngitanaken wilujeng kang dipun khitanaken wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan pangestunipun ingkang dipun sedekahi lan ketambahan doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Kejawen menika anggenipun ngrakit sekul suci ulam sari rasa kadamel caos pahormatan dumateng Gusti panutanipun Kanjeng Nabi Muhammad segarwa putra lumengsaripun dhateng sahabatipun sekawan Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali awit sedaya dipun caosi pahormatan sareng-sareng nggih panyuwunipun nggih nyuwunaken Syekh supangat wilujeng anggenipun Bapak Sugiono ngitanaken putranipun nggih menika ingkang nami Lintang Bayu Prasetyo anggenipun masuk agami Islam nggih sageta slamet wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad lan ketambahan doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Lan terus caos mulih mesti nganti mulih dipun petri dhateng Kanjeng Nabi Adam, Ibu Hawa, Bapak Angkasa lan Ibu Bumi lan terus caos mulih mesti dhateng para nabi, para wali, para pandhita, para guru, para syuhada, para mukmin, para petuah, para empu awit sedaya dipun caosi mulih metri sareng-sareng nggih panjenenganipun nggih nyuwunaken Syekh supangat wilujeng anggenipun Bapak Sugiono ngitanaken putranipun nggih menika Lintang Bayu Prasetyo anggenipun masuk agami Islam nggih sageta slamet wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahan doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten Gusti kemawon. Lan terus caos mulih mekri dhateng Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam wa kholilatih nggih nyunaken Syekh supangat wilujeng
anggenipun Bapak Sugiono anggenipun kitanaken putranipun nggih menika kang nami Lintang Bayu Prasetyo anggenipun masuk agami Islam nggih saged slamet wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambana doaipun para sesepuh wiwahanen ingkang rawuh wonten mriki kemawon. Lan terus caos mulih metri kang dipun metri yang sepuhipun Bapa Rina Ibu Wengi ingkang maringi wekdal rinten kelawan dalu lan terus ngawuningani dhateng cikal bakal lan akal bakal cikal bakal dusun Kloso Rejo lan medeni dhateng dinten 7 Peknan gangsal sasi 12 taun 8 minggu sekawan wuku 3 dosa lan medeni dhateng dinten paringkelan ringkel jalma ringkel aryang kala kubur dinten uwas lan sangaring taun lan medeni dhateng dinten tali wangke sampar wangke sare agung kala dite dengan udan sengkang turunan ingkang dipun lenggahaken wonten dinten Senen malam Selasa Legi kadamel ngitanaken putranipun Bapak Sugiono ingkang nami Lintang Bayu Prasetyo anggenipun masuk agami Islam nggih sageta slamet wilujenga kang ngitanaken wilujenga ingkang dipun hitanaken wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambana doaipun para sesepuh wiwahanen ingkang rawuh wonten mriki kemawon. Lan terus caos mulih dhateng Nabi Khidir, Nabi Ilyas kang rumeksa toya lan daratan anggenipun Bapak Sugiono anggenipun mendhet toya sak tiwuk godhong sak suwek kajeng sak ceklek kadamel nyengkuyung anggenipun Bapak Sugiono anggenipun ngitanaken utawi nyelamaken putranipun nggih menika nami Lintang Bayu Prasetyo anggenipun masuk agami Islam nggih saged slamet wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambana doaipun para sesepuh wiwahanen ingkang rawuh wonten Gusti kemawon. Lan terus caos mulih ingkang dipun mulih lan dipun petri dateng Syekh Subakir kang numbali tanah Jawi lan malaikat Kasim kang andum sandang lawan pangan lan terus caos mulih metri dateng Nabi Sis lan Sunan Kalijaga kang njagani kuda rencana wonten saben-sabenipun Bapak Sugiono nggih nyuwunaken Syekh supangat wilujeng anggenipun Bapak Sugiono ngitanaken putranipun nggih menika nami Lintang Bayu Prasetyo anggenipun masuk agami Islam nggih saged slamet wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambana doaipun para sesepuh miwahanen ingkang rawuh wonten Gusti kemawon. Jadi menika anggenipun ngeraket kucing lan sekar setaman kadamel niram tuwuh nyambung tuwuhipun Kanjeng Nabi Adam lumuntut dhateng si Lintang Bayu Prasetyo anggenipun khitanan utawi masuk agami Islam awit dipun siram awit dipun sambu sageta ijuru-yuru mergo bodhonge dangang penggalihe anteng rezekine sageta slamet wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambana doaipun para sesepuh miwahanen ingkang rawuh wonten mriki kemawon. Kali menika anggenipun rakit golong lan bujeng petri kadamel metri dhateng sederekipun si Lintang Bayu Prasetyo sederek ingkang lahir sareng sawat Kakang Kawah Adi Ari-ari Kakang Barep Adi Uragil sederek Marmarti sederek saking sarine bumi geni angin banyu Pancandriya Rasuna lan sederek ingkang tebih ingkang celak-celak tanpa sembilan tebih tanpa wangunan sederek Kembarolah arane tapa sagunung rasa Alwamah jagane rasa Alwamah Amarah Sofiah lan Muinah lan terus metri dhateng sederekipun ingkang lahir sareng sawat nunggal panggonan siji pertapan lan sederekipun saking Juaruri lan Juarhaili kang kagungan sifat sekawan Kamal Jamal Jalal Kohar ingkang kagungan laku 16 sarira 6 lan sarira 24 kang atur wahing siripun
si Lintang Bayu Prasetyo awetipun Petri sageta cumaketa pengewange tetepa imane tebih nabi kakalane celakna rejekine anggenipun khitanan lan anggenipun masuk agami Islam nggih sageta slamet wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan pangestunipun sederekipun lan ketambanadaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Kejawi menika anggenipun ngrakit bijeng kuat anggenipun si Lintang Bayu Prasetyo anggenipun khitanan utawi lan anggenipun masuk agami Islam anggenipun nesep wonten dusun Plosorejo sageta kuat slamet wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambanaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten sedaya kemawon. Kejawi menika anggenipun ngrakit pisang tangkep anggenipun Ibu Emi anggenipun ngabekteni dhateng Mbok Dewi Fatimah garwa Mbah Endo Ali anggenipun Ibu Emi anggenipun swita dhateng guru nabine lan anggenipun nesep wonten dusun Plosorejo nggih sageta slamet wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambanadaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten iki sedaya kemawon. Kejawi menika anggenipun ngrakit sekul panjemuk kadamel jemukaken sederekipun si Lintang Bayu Prasetyo anggenipun khitanan lan sederekipun sedaya awitipun jemukaken sageta guyub rukun lan slamet wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambanadaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Kejawi menika anggenipun ngrakit jenang sengkala kadamel nulak kala wikakalahipun si Lintang Bayu Prasetyo anggenipun selaman anggenipun masuk agami Islam lan kala wikakalahipun Bapak Sugiono sengkala ingkang sampun dumawah dadosa kawilujengan kang dereng tinulak maring Allah kantuna slamet rahayu wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambanadaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Kejawi menika anggenipun ngrakit jenang sepuh utawi jenang akit kadamel milujengi Nini Asmara Bumi lan kaki Asmara Bumi Bumisla ingkang ketipan tetes dadaipun si Lintang Bayu Prasetyo mbok bilih wonten kelepatanipun Gusti Allah maring pangapura lan ini bumi kaki bumi Bumisla ingkang dipun trepi griya Bapak Sugiono keluarga bumi kesyukuran kejemran sageta slamet wilujenga sak njawine wangun wilujenga sak wangun wilujenga sak raja gaduhanipun wilujenga sak tonjol tanem kulipun wilujenga sak ingon-ingonipun wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambanadaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Nggih kula cekapi anggen kula nggiyaraken bilih wonten kekiranganipun lan kesisipanipun Gusti Allah maring jangkep lan Gusti Allah maring kabul menapa ingkang dados niat saha hajatipun Bapak Sugiono keluarga Bapak kabul kula aturi barokah doa. Monggo.